ngiring kula menika. Terus nduk Aprilia Suhana Vieta SPD ingkang wonten sisihipun ya. Terus genduk Viviana Agatha ya. Viviana Agatha. Terus ya ki mau nduk Ayu. Ayu sapa ya? Jenengmu sapa yu? Nah, biasa mikir biasa mikir. Nuwun sewu, nuwun sewu. Derek tepang Gadiwano. Nggih, Pak Dalang. Nggih, naminipun sinten, Nduk? Nami kula Diah iku semeneng Tiasi malah kaci kok beluk. Niku to. Kok nganggo Cilwalang kaci kok beluk dung-dung Sinten. Diah Ayu Kusumaneng Tias. Nggih. Si malah kaci kok beluk. Ngoten. Dalemipun Kota Madiun, Pak Dalang. Kota Madiun. Bocah ngono. Ayo. Tur yo iki yo dalang nduk juara provinsi. Tahun piro nduk ya? Tahun pinten? Ndek wingi niku lho, Pak. Lho tenane. Estu. Nggih. Tatkala ning jenengan dalang nika tahun pinten? Napa? Dalang napa lomba pedalangan nika. Tanggal pinten Dek wingi niku? 18 Dek wingi niku. Dek wingi niki. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pangestune jenengan lho, Pak nggih. Nggih, asal juara. Napa? Asal juara. Boten. Nggih angsal to, Pak. Wah, iya. Wah, aku lu nyamar ae. Putra daerah iki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, ayu manis sithik. Nduk, jujur ya, Nduk? Jujur. Nggih. Napa? Jujur kacang ijo, heeh. Anak wong mumet ki sing mumet apane, Nduk? Nggih sirahe to, Pak. Oh iya. Yen wong beleken kuwi sing lara apane, Nduk? Napa? Sing wong beleken sing lara apane? Mripate. Oh, yen anyang-anyangan. Anyang-anyangan gen apa jeronane, Pak? Ya ora pikirane. Lah kok saged? Iya, tersembus rono. Cawe dong guyune kaya ngono. Selajengipun regedek. Jenengan iso ya? Aku. Areng asma sinten, Nduk? Nami kula Uun. Uun. Jangkepipun? Uun Febriandari. Nggih. Dalemipun pundi? Dalemipun Kebonsari. Yo. Nggih. Bonsari. Kidul mriku. Jumok. Nggih. Tepang kalih suwargine Pak Bejo. Oh, nika Pak E. Pak E. Iya, alhamdulillah nggih. Nggih, serawung berarti tangga kaliwan panjenenganipun Pak Edi nggih. Nggih. Alhamdulillah. Kalih Pak Edi niku kula niku mboten tepang. Nggih. Derek. Nggih. Sinambung Nduk Nurhayati, Nduk Yatmi kelawan Bu Bintari. Iya. Terima kasih matur nuwun. Sembah nuwun barokah, Nduk. Dina semengko buka marang mutiara kependem. Ya. Diteke dhisik sapa Nduk Uun Febriandari. Sapa desa? Ya. Ya. Yelalala. Hello. Selamat malam Wilujeng Dalu Nduk Febri. Nggih, selamat malam. Nggih. Bu Limbo. Nggih. Niku wah, nggih tangga-tanggane sampeyan pirang-pirang. Nggih. Lah niki wau kula pun menyebar. Lah niki sinten niki? Krucel-krucel niki. Lho. Mbake budene ponak-ponakane do melu kabeh. Sik bagus-bagus ya anjir. Niki kok teng griya wis ora ngliwet. Sembah nuwun. Nduk. Ngaturake suka panglipur lumantaran budaya ya, Nduk. Nggih, mari. Niki jenengan nembang nggih menika bajing loncat mengki kajenge dijogeti kalian Nduk Hani lan Nduk Lia Aprilia. Oh, ngaten. Dibawa dhisik ya, Nduk. Oh, nggih, siap. Linda. Ya. Nggih, slendro, Mas.